Prisang moho yekti sawusing semedi mungguing patrabaan danguwani ngali wijiling sasangka saking graning arga Astungkara sidam sekaring bawana langgeng nuwun mangke to Kakang. Kakang Narada punapi boyan dadosaken getring penggalih jengandika. Kakang Kaneka Wulun piji mangarsa Kakang. Oh, pergenjong Pak Pong warudaya ngawit kater kali codhi sapa sing gawe kawula nuwun. Dahat kagiat raos sing manah kula mboten kados ing mriki lenggan menika. Mawantu-wantu timbalan dawuh paduka Sang Hyang Jagat Girinata baya wonten kersa punapi pukulun prayogi kula aturi paring dawuh kula namung nganglungaken janggane lingaken karna kawula nuwun. Kakang estunipun milose Kakang kula caketaken nggamung wingayun. Ulun namung mundhut pawarta sing gara-gara ingkang sumunduring kayangan Suralaya. Menika gara-garanipun menapa Kakang menapa wonten kayu lan watu ingkang mawi teja sarta wonten brahmana ingkang hamalik tingal menawi wonten kayu lan watu ingkang mawi teja manira sendal mayang kinarya santuning saka dalah umpaking bale martiu kundha manik wondene menawi wonten brahmana ingkang hamalik tingal prayogi sinendal mayang cinempulungna kawah candra dimuka sepados dados intiping naraka jahanam. Ora dalah. Inggih pukulun. Kaluhuran dawuh paduka Wang Pramesti Guru menawi dinten menika wonten gara-gara ingkang sumunduring akasa prapting kayangan Suralaya ingkang satemah ngoregaken kelenggahaning para dewa. Menika mboten karana gara-garanipun wonten kayu lan watu ingkang mawi teja sarta brahmana hamalik tingal. Gara-gara menika tok sumberipun saking putra paduka piyambak pun Bathara Kala ingkang dinten menika. Pepe wonten madyan ngrepat kepanasan. Lah, menapa teng dados panyuwunipun Bathara Kala pun kakang dereng dungkap lan menika purba wasisa kayangan Suralaya lak paduka pukulun ingkang asta pramila sumangga kepareng paduka pukulun kados pundi kula namung ndederek dawuh paduka Sang Hyang Jagat Girinata. Tuhan sembah niring wulun kapurba risang mara bengrat sahanan ingkang Yan kanang sehindasih maweh buka sawigung maksiring delahan wentekan nang pamujweng Indra kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh pukulun aja wedi kangelan lumawata marang repat kepanasan timbalana kadangira Bathara Kala kinden ngadhep ana ngarsa ulun kawula nuwun nokta ninggisaken dawuh paduka pukulun keparenga amit madha pasilan
Permorore manguswamya ngambreng kadi karunaning kaswase aneng marga amakung risang ganda wastratmaja leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah umya samara wayan Aduh Kanjeng Rama Pukulun. Kaget rasane atiku, Bapa. Pareng aku antuk timbalane Rama Pukulun. Cumadung dawuh Rama Pukulun. Bathara Kala. Dawuh Rama Pukulun. Muka yen ta ora ana wigati kang sira sinyetake nganti jeneng kita ngeningake cipta mapan ana madyan ngrepat kepanasan. Prasajakna wae Bathara Kala apa baya kang dadi gegayuhanira. Rama Pukulun. Mbok menawa yen ta ana dosa kaluputanku sing gedhe pangapuramu ya Bapa. Mengkene. Marmane nggonku ngeningake cipta ana madyan ngrepat kepanasan iki ora ana liya. Aku bakal nyuwun dawuh miterang murih gamblang cethane. Rikala semana aku darbe panyuwun kelawan Bapa Guru. Yen to aku iki seneng lan kepengin mangan daginge manungsa sarta ngombe getihé manungsa. Kanjeng Rama Pukulun wis maringi idi palilah nanging ora sadengah titah dadi mangsanku. Nanging yektine titah mau kudu titah kang sukerta